natya umpama munduta rukmi tartamtu tu ruti ibarat wong numpak prau ya ngene jarake kok gering ora sida Mas ora sida diobati lumampah tanpa welah ing madyane jala niti tamah gunjing ingkang ginjong neng pagulingan langgame rengu bebasan saupama kaya nganteni kumambange sehelake dadine rantang-ranting kaya dijajuing bekasane
deluk ngepos Mas, ngepos. Ambekane ngepos. Ing mangko prasyamu najah geger batu boten badhe nglitu. Nanging kok ngono ketuwa gurine apa ya dede jodone. Bebasan saupama kaya ngenteni kumambange selalaking dadine rontang ranting kaya dijejuwe bekasane mong ngontrang-kantring. Ngepes dalut Mas. Kono wis kalagan hangumpir katresnan ra mikir bebrayan. Belejur aku wis kadung kesuru atiku mong tansah rengu. Makasih. Dek. Tak goleke. Se Kang Tum. Rengu Kang Tum. Kalih ngrantos anggenipun Nggih. pepaes. Paes. Nggih niki dibawani rumiyin. Nggih. Heeh, sik. Hmm. Walah, siji-siji. Beh, jan rame tenan iki. Isih urung. Lah, iki. Para kadang Sutrisno Budaya, ha iki. Pinarak ingkang sekeca, ha iki pados papan panggenan ingkang iyup. Leres. Ha iki. Nggih. Berhibur sesarengan turangga yaksa. Yaksa. Lah, iya. Dinane dina Minggu. Lah, Nah, hari libur. hari libur. Heeh. Iki. Putra Pajar. Iki sing penak sone apa wonge ta iki? Nyatu ya sone andalan kok ya. Pepadange negeri Kartika Ndak ngrene yo. Mustikeng Nuswantara Kabeh bolone kabeh. Iya. Ini Tetulodo sawetine lir urup jroning sirung kusumoha roming par dewi Satrio Dipya Wirya
sere anga dekur waskita cegah sumengah kukuh pengkuh kepati bangkit marsudi breh mardikane bangsa Bung Karno putra Pajar cayane madangi para dewi lara lopo mila bangsa amre maradika lila pila pati Bung Karno bapak bangsa satu ngayomi prakawula kang anggugah Pancasila dasar negara filsafating bangsa Bung Karno kembang jagat anggondo arum ngabaki Pertiwi sesorake kabak daya gugah semangat kawula sanegri Bung Karno proklamator tunggake sejarah kamardikan menyambung lidah rakyat para pelan presiden kang sepisan Bung Karno kembang jagat anggondo arum ngebaki Pertiwi sesorake kabak daya gugah semangat kawula sanegri Bung Karno putra mator tunggake sejarah kamardikan menyambung lidah rakyat para pelan presiden kang sepisan yo nggih nika kala wau nggih bawa putra Pajar nggih menika saking Blitar kalih ngerantos anggenipun pepaes nggih nika sajake oh nggih Nggih, bolo-bolo sugeng rawuh. Nggih dulur-dulur padha teka kabeh. nggih Niki wau saking pundi tlatah mawon Kutha Anyar. Kutha Anyar. Nggih, Mas Agus. nggih Nggih, Wilujeng Siang, Mas Agus. Wilujeng Pinanggian kali Turangga Yaksa. Turangga Yaksa. Iki sederhana tapi ya. Niki wonten malih sederek saking Ponggok Blitar. Ponggok Blitar. Nggih. Nggih. Bolo dhewe. Sugeng rawuh menika. Nggih, menika niatipun ngruguni Turangga Yaksa. Leres nggih. Mbok menawa benjing dibeto mriko. Lah, dibeto dateng Ponggok Blitar. Nggih, mugi-mugi mawon. Kula jenengan kalih nyuwun. Ngoten. Nggih, mbok pilih mekaten. Nggih.
Nggih. Ugi boten kata lumpen monggo para warga Sutrisno Budaya ingkang taksih wonten dalem. Ha iki. Semoga berhibur sesarengan turangga yaksa. Oh yakso. Ha nggih. Menika ngrantos setunggal ya, sampun ngasta jaranan menika nggih. Mangke kados pundi iki prahipun